Nanti kawula mudanya boleh ya. Yang mau nyanyi monggo, yang mau request lagu kami persilahkan. Dangdut boleh, campur sari boleh. Foto kali penyanyi monggo. Ayo. Spesial kagem Pak Sujomo. Masuk
Ibu pimpinan lho ya. Spesial kagem Pak Joko. Asik. Ayo yo. Kalimantan bergoyang asik bersama dengan Moro Tresno Subawati. Sik sik sik. Ojo ngucap aku wis mertobat wong ayu. Wong lanang Wong wadon yen ngendika ya sing alon. Pikir kowe ojo kuwatir. nyatane buktine pirang sasi ora mbok urusi kowe seneng karo Elsi ora mikir bagian buri Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. emosi Emosi. Emosi. pikiranku emosi. Terima kasih Mbak Sembah nuwun. Yo yo yo. Sudah tuwek elek. Ojo ngucap aku wis mertobat. Wong lanang Wong wadon yen ngendika ya sing alon. pikir Tak pikir dek kowe ojo kuwatir. nyatane buktine pirang sasi ora mbok urusi kowe seneng karo Elsi ora mikir bagian buri Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. emosi Kowe emosi. Kowe emosi suwung Mas. pikiranku emosi. Bersama dengan duo artisnya Merauke Yati Bugelwati. Semoga monggo Mbak Yati. Ayo Dek Srikani. We we Ayo, mama keluar kirim surat monggo. Asik pati Apa srilamu rapen jroning ati isih ana tresno. Apa srilamu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Tanggal 19 sasi telu gawe rasane atiku yen pengira bisa turu bangsa kelingan liramu wong ayu. Aku ora bakal lali nalika ramu pamit bali.
iki susah narik. Pring kuning dadi saksi. Yo. Ana kebon desa Purwosari. Ora ngerti yen pring kuning kang parane ati. Para tresno. Ayo yo. Apa Jimat? Masuk, Pak. Apa sliramu ra perso ning ati isih ana tresno. Apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama. Yang sebelah sasi telu Ini meneng ae lho. pengira bisa turu tansah kelingan liramu ayu. Aku ora bakal lali ramu pamedani bukan tereseng jalari Tarik Pak De. pring kuning dadi saksi ana kebon desa Purwosari. Apa sliramu ra ngerti yen pring kuning dadi kangening ati. Monggo Pak MC, aduh nih biar reot-reot ngene ya jek iso. Oceng kan ya. Seragen bergoyang. Kalimantan bergoyang bukti mana? Rojek Terus rojek rombongan suku ngebut kuno ning saiki yen kepacut bisa gawe pepati.
dados rojek dados rojek rombongane suka ngepung guna tutuku ora ibuting bebaya saiki Sida Mukti Sida Mulya Dasen Sida Mukti Sida Mulya yen kebacut bisa gawe pepati neng omahku mlethak tangi-tangi yen wis dicepaki miring kebak awoh iwak branak kebul-kebul wedang kopi pahit legi ana ing piring kuah manggis sambal ketut karo legat legut ayam piutut kempul kaya pedhut mantuk-mantuk krungu suarane kutut elok yen digagas elok wong jagate ayane sing wedok teko lumorati sapa kaya wis prasah bangsa wong mukti aja dimereni kabeh mau Gusti sing maringi wis bejane bejo dhewe-dhewe muga-muga bisa langgeng saklawase dhewe muga-muga bisa
spesial keluarga besar saking Sragen. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu kene cayu biyen ate andung tresno bebarengan ning kadung ombo karo mlaku arep salaman Pak Dimas. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Mas Kris, matur suwun lho niki. Alon-alon gel. Lah ya Allah. Iki tarane sikil lho. Tarane sikil. Nanti sikile kenapa? Lho iki mau kesandung lho. Piye sing ndi sing loro sing ndi? Kanan. Sing kanan. Walah, alah. Kiri ya, kiri. Cek merempet tekan ndi-ndi. Kanan-kanan ae kok kiri-kiri barang kok. Sendalku rusak gel. Tenang ku tak tukoke. Cukup kuwatir. Masukin, Dek, alon-alon. Alon-alon ya. Ah. Nanu Panyuwunku mring sliramu rungokno isih ati iki tak gendong kemana-mana lewat angin wanci dalu aku titip Malik Jaipong Mas Erik Jos Sragen bergoyang bersama dengan Moro Tresno Sukowati. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan ning kedhong-kedhong nyanyo dhewe. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni.
Mbaknya matur sembah nuwun nggih berkah selalu, murah rezeki, sugeng kondur. Mugi-mugi selamat dugi griya. Bokel. Tamune Pak Joko ora seneng karo aku. Lah ora sing ngejak foto kowe lho, Gel. Nyatane Aku ora lho. perkara foto lho, Dik. Nyawar ya ora ono. Lah iya, ngono dadak MC-ne bugel. Lah ya apa ganti piye? Asep pedun sampean munggah. Asep Iya. bubrah kon MC. Iso. Lah kok jajane bubrah. Kayak jajannya beda. Tak omong ini jajan Jok. Anu Pripun, Pak? jajan mangan telu ngakune loro ora bubrah. Wis gede barang wis tuwek iso nyambut gawe aja gabrul sayap aku. Panyuwun Slow. Jos, jos. sliramu ronokan sing ati Ana di mana anak kambing saya. lewat angin wancitanmu aku titip salam kangen jroning ati. Matur sembah nuwun. Spesial kagem Bu Lurah Bu Joko Pak Joko. La ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wes wancine tansah dielingke, wes wancine
Penak ya Dik lagu lawas. Penak Mas. Iki klangenane Pak Joko. Oh nggih. Mawawan iki lali. Sampun mawak. Alah penyanyi tak unggahane kabeh Zong. Sakniki mboten nggih supen ta? Padahal dicepaki lho. Cepaki. Heeh. Saiki ora ta? Lali Pak Joko kuwi. Nggih mugi saiki kemutan. Ya, ora bacot wis bacot. Putus apa Pak? Ampun sawer melih pun kacing mrumet kabeh ngono. Ojo ta. Nano. Yo. Apa kowe ra kelingan dolane ngomahku ono latar padha lelungguhan kegojekan karo Mas Agus magetan berlian. Yo. Masih bersama dengan kamu dan teman-teman bersama dengan Bukalia. Adyan aku bocah gunung toh papan dunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo iki wis jam piro muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo sesak lebu seger sesak lebu penak ngoti nongko tinapeno ing ro beda sesak lebu sesak lebu Senggamu saya suwe kok ora cetha. sapa Sampene lho. Mas Agus gak pengen no Mas sumpah pengen nyanyi foto Mas Ibu pripun ibu? ini Bu El masalah Bu kanca kula sekolah dek ben iki lah sampean magetan to oh beda dek ben magetan lah tak kira niki Bu ngersake lagu Aja sing beda iki. boten empun Ibu sampun. nembe Mboten nambah melih. lagi siji wis piye nano maka Apa kowe ra Ae, kelingan dolane ngomahku ono latar padha lelungguhan kagojekan karo aku. matur sembah nuwun Mas Matur sembah Agus nuwun Ibu. mugi-mugi panjenengan tansah bener malah iyo
nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu Bunda goyang mangga. kinurban jiwa rasa ngundang rasa tumetes sing kambu lir nguyai segara datan bisa luluhke atimu dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandhita ratu mring sliramu dadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku